Wah, aku ki Patih Mandura kok ming kon nyekel wong edian-edian. Bareng ketemu Petro karo Bagong. Ora iso ngampet guyu aku. Rupane ya pancen do apik-apik tenan. Ora. Hai! Patih ora nggih tata krama. Temu sapa-sapa. Antel sisan kowe. Muni ana. Wanggre sing guyak jejeli sandal cangkem. Gong ora kasar men sengit aku. Aduh ora iso ngampet aku. Waduh Bagong getake matane kaya arep cepling-cepling kok. Ora wedi nek gogrok matane. Waduh. Badhe apa, Gong? Botol AO. Mangkel AO. Ora percaya, Tru. Sirahe Pragoto ki empuk berarti. Wah, setan. Patih dibandem botol sirahe. Weh, ora sopan kowe. Oh. Muni yo. Bandem seker. Seker. Iki apa? Seker kaya entuk seker, Pak. Aku nek sangu werna-werna kok. Petro, Nun. Mulih ora. Mboten kaya bali nggih nek pun bareng Pandhawa mundi pustaka Jamus Lima Soto. Ya nono aku sing meksa karo kowe. Oke, ajeng-ajeng napa? Dajar, Gong. Yuk. Wis ora ana ampun nek. Iki udu bendara ya ming tepung ngono wae. Ha iya. Kira-kira arep ngwedak dhewe diajar wong loro terus. Ya. Wah, ora wedi aku. Ora wedi. Bah. Ora wedi. Ora wedi ya, Tru. Padahal nggon aku ana lho cacile tak onone mati. Oh, medeni ora. Oh, mati lah. Jandak mati dening aku cencang jenggot kroncal-kroncal. Kualik yo ora apa. Gong oke. Dar.
Gong. Gong. Sorry. Aku ana wong nyambut gawe ya sliwar-sliwer. Sing sliwar-sliwer iki sapa kene iki meneng wae kok padune niat kowe ora. Ya ora kan ya karang kleru saya abot ki sing tak nggo nuthuk ki gobek. Mampir ndasmu ora. Lara e pancake ora. Panusmani jajalan Petro kantong bolong. Bolongan Bagong, bolongan Petro. Ora minggat greten negara dasmu dadi apa wae mlayu le. Selesai. Areng apa saiki lho, Si Mandura wis nesu tenan duka tenan. Petro kantong bola ora minggat sing paning Prabowo itu gredhe nenggala jeblok wetengmu. Jeblok tenan iki kok. Nenggala ampuh tenan. Ha kono terserah. Ha kowe iki senengane ngono kuwi to. Ngene wae didum le. Oke. Sing maju kowe aku. Apike ki wangun-wangune sing maju kowe. Ah, celek. Kowe mung ngarep endo saka swasana kowe. Endo saka kahanan. Kowe ngerti ora sing disumbari mas apa? Ndara Baladewa ngendika piye? Ayo krunguku. Anu mari jalan Petro kantong bolong. Sing jeneng Petro kantong bolong ki sapa? Ora ana jeneng kok Bagong kantong bolong ki ora ana. Wis kono dinikmati. Aku tak ndelik terus wedi aku. Piye kuwi? Ora piye iki terakhir iki kowe. Waduh. Cilaka iki. Yo. Pak. Bapakku Semar. Aku ngerti, najan aku matur saka kene ning bapak mesti midanget. Mergo bapak ki wong digdaya. Nek pancen bapak duwe niat bangun kayangan Petruk mbok kongkon minangka duta pengawakaning Semar Badrana ning Karangkadempel. Kanan kaya kene iki bapak mesti mbantu karo Petruk kantong bolong. Ical wujuding Petruk ana nata Mandura. Nek ora tak pethukke kok sembrono, nek tak pethukke aku mesti tekaning pati. Nek ora tak pethukke bapak penjangkane ora bakal kelakon. Kalah cacak menang cacak. Gong. Ceng. Kowe iki ngopo kowe iki? Menungsa ora tatanane. Wes sing arep nenggala bapakku kowe ya. Wah, kepro watu. Sik, gong. Hei. Kosek. Iki sapa iki mbok dimatke? Sik. Baladewa ta iki? Baladewa dengkulmu mlocot. Ora aku iki dadi apa kok kowe namu nyawang kok kaya. Kowe iki dadi Baladewa, Tru? Lho, tenane. Tenan yakin. Sik. Wah, Petro. Sarunge mambu bensin. Aku dadi Baladewa to. Edan tenan wong gleleng tenan. Ora nyewa sandangan endi, Tru? Ora nyewa sandangan iki aku mung bengok ngucap dhewe Pak, nek pancen kowe prisa, kowe pancen bapak krungu, aku tulungono. Lah kaya diserot bumi kok metungul meneh dadi kaya ngene iki. Wah, gleleng. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu Ngoro. Bagong. Ah, lepareman iki. Ngarep kongkan-kongkon iki. Ponokan Bagong aja edan. Iki sapa ponokan Bagong? Prabu Baladewa. Lungguh ngisor. Nggih. Wah. Bagong. Nun. Baladewa bakal maju ning pabaratan. Nggih. Golekno pusaka. Nggih. Mangkat dina iki. Nggih. Mangkat dina iki aja mlirik matamu. Nggih. Wah, jan aku ya wedi tenan to ya. Rasane kaya ngadep Baladewa tenan. Ora usah kedumelan jangkeme gewis. Nggih. Monggo sinuwun.
Edan kowe, Kowe kurang ajar kowe. Kowe wis tak weruh ana Baladewa bingkil, iya. Mbok menawa ajeng buka reparasi ndongak ganti. Nggih, wah. Wah, jan glereng tenan. Niki napa nggen kula wau? Moh ora sudi. Gegeden. Iya. Kula nek ra semene iki ra tonjo e. Niki nggih. Yo, saentuke. Minggiro. Nggih, nggih. Baladewa tak pethuke. Nggih, pamujimu tak jaluk. Nggih, kula dongak-dongake lepas oparane jembara kubure. Wong edan ora. Malah ngono-ngono lepas oparane jembara. Ayo, iki Nanendra Mantura Prabu Baladewa. Ayo, tak papake legane atiku, Pas. Lah iki apa iki? Iya kok ngedep kaca gedhang iki apa iki? Lha iki kok ngedep Baladewa apa iki? Ayo, amuk Suramrata, Jamrata imbang iki padha-padha. Nata Mantura Prabu Baladewa. Wah, setan. Suarane Genah Petruk iki. Suarane Genah Petruk iki. Ya, iki Baladewa Petruk. Lho kok iso dadi Baladewa iki piye iki? Ora kurang sewan sandangan Baladewa. Wah, nggo arepe dhewe. Iki Kyai Nenggala. Tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Ya, iki Kyai Bendho tau nggo nyolong degan ping 3 ra konangan. Wah, mati tenang aku, mati tenang. Modar we. Pandhawa mbiyok gumulung praratu Yayi sewu-sewu kalapatanipun ingkang raka tadah wadana ngantos kula mboten saged amam bagi keparing Koko Prabu Mandura mekasan Koko Prabu muja dhateng mubal babaling dedukan Satema Petruk kantong bolong dipun dawahi Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kontal kaprapal. Iya kula nyuwun pamunten. Ngantun boten saged meper dhateng mubal babaling kanepson mekasan Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kontal kaprapal boten kula mangertosi wonten pundi dawuhipun Petruk. Koko Prabu mestinipun boten mekaten lumadining lelampahan. Ngemuti bilih Panakawan Petruk menika tasih Panakawan Paduka piyambak. Menawi ngantos wonten dedukanipun Kyai Semar Badranaya lajeng sinten ingkang badhe tanggel jawab? Inggih Yayi. Namung mugi parenga enggalih anampi dhateng atur kula. Pangandika Paduka ingkang kados pundi Yayi? Jagat menika dadosa paseksen. Menawi Yayi Prabu maringaken ngampil pustaka Jamus Lima Sada minangka tumbal wadaring negaring Ndorowati. Mangke menawi ingkang raka sampun kepareng ngamadhangaken kawontenan negaring Ndorowati tumunten kula sowan dhateng negaring Amarta ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada sepisan angka kalih. Kula ingkang sagah ngupaya wonten pundi durungipun Petruk kantong bolong Yayi? Katri kumulung mangrempak ing wadya Kurdagara. Kurdagara reka kiri-kiri. Koko Prabu pangandika Paduka menika saestu. Menapa wonten jamak limaripun, menapa wonten kelampanipun kula ujar lelamisan dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Menawi kula mekaten monggo pustaka Jamus kula aturi anampi. Mangke menawi negari Ndorowati sampun ketingal padhang kula suwun kanthi sanget Paduka pareng ngupaya wonten pundi durungipun Petruk inggih ngestaken dawuh Koko Prabu Mandura. Nggih. Kula nyuwun pamit. Lho, si Adiar tindak menyang endi? Kula badhe
damel srana padhang lalampahan negaring Ndorowati. Mangke menawi kula sampun kepareng damel padhang, tumunten kula ngunduraken pusaka. Sinambi angampiri paduka Kanjeng Koko Prabu nderekaken kondur dhateng Mandura. Ngono Kresna. Inggih. Ning aja goro ya Yai Prabu. Mboten Koko Prabu kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Yai tumunten wati maringaken lan kula nyuwun pamit. Koko Prabu monggo kula aturi nampi pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Kresna Sinayeng manggelung mintonaken dewi kramanira kang kumitirane ngasta kang kumitirane ngastane ngasta Setyaki wonten timbalan. Lah kok dadi ora kaya adat sabene pendak-pendak pun ngakang rawuh ning Praja Ngamarta mesti entuk panembrama ingkang banget gawe bombong penggaling pun ngakang. Nanging iki kok kaya ora sabat sabene kok pating clinguk. Werkudara sajake ora kuwawa. Adu tumandenging netra kelawan pun ngakang Arjuna mung tumungkul Yai Aji mboten kawiyos pangandikanipun. Kok Prabu Mandura wonten menapa? Gusti to. Kowe aja gawe bingung Kresna. Kowe aja gawe bingung. Lagi wae mungkur lah kok dadi kowe sowan maneh ana ing Praja Ngamarta. Siadi rawuh maneh, malah sajake tambuh perkara iki. Kowe lagi wae mungkur saka negara Ngamarta nggawa pustaka Jamus Lima Sada ingkang wigati bakal kena nambak rengkaning praja. Malah pun kakang mbok tinggal ning papan kene. Jaremu yen wis rampung nggone nambak rengkaning praja, siadi bakal nganti lawan pun kakang. Lah kok malah siadi tekan rawuh ning papan kene meneh. Mekaten kok Prabu. Yo, Setyaki wonten timbalan. Wis ngerti aku wonten menapa? Iki ana Surya kembar. Ingkang mojokake lawan Nating Ndorowati. Perkudara. Nggih. Sing gedhe pangapuranipun pun kakang ora ndangu lawan Siadi. Yai Aji kula wonten paring ngadhawuh. Nyuwun pangapunten menawi kula mboten ndangu lan panjenengan. Nanging kula badhe ndangu dhateng kadang kula panengah inggih menika pun Arjuna kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu. Janaka wonten timbalan. Yen liyane pun kakang ora bakal percaya, nanging yen Siadi pun kakang kumandel. Merga kandeling kapercayanku Arjuna ing ngendi ana pun kakang ing kono ana Siadi. Upama kembang kelawan sarine, upama geni kelawan urupe. Marata coba ayo. Presanana sarana jati permana, tegese permana jati paningal batin. Sing mboyong pustaka Jamus Lima Sada kuwi pun ngakang apa dudu Janaka? Koko Prabu ketiwasan Koko Prabu. Mboten nginten babar pisan. Bilih negari Ngamarta kadatengan telik Mangindrajala. Durjana ingkang dusta pustaka Jamus Lima Sada mimba paduka Kanjeng Koko Prabu. Werkudara, nggih. Siadi wis mireng to. Dudu caping pun kakang nang ngature adimu lanang Madukara. Dadi ora pun kakang bakal golek utawa pun kakang ora bakal gawe perkara iki. Nanging iki mau ature adimu panengah
ing ngandhake ingkang mbeta pustaka Jamus Limasada kuwi dudupun Kakang. Nanging pancen ana menungsa ingkang madha rupa kelawan nata Ndrawati Werkudara. Arep dikaya ngapa? Werkudara ngene wong utuh apa anane? Apa sing tak weruhi ya kuwi ingkang dadi kasunyatan. Monggo tak sawang. Sing boyong pustaka Jamus Limasada kuwi Kresna kakangku. Perkara kuwi nganggo aling-aling Janaka sakarepmu. Ning sing boyong pusaka wujude Kresna, baline pusaka ya saka kowe. Ora iso gawe baline pusaka. Wah, ora sudi ngakang kadang tuwa karo kowe. Tak pikir-pikir Werkudara kae nadyan wong dosa, wong kau. Nadyan wong mloho nanging ngucape sarwa bener. Apa yang kedadian ana negara Ngamarta iki pancen wujude Yai Prabu ingkang boyong pustaka Jamus Limasada. Mula nadyan kanthi aling-aling Janaka. Aku ora bakal percaya baline pusaka saka kowe. Yen nganti ora iso gawe bali ning pusaka negara Ngamarta pustaka Jamus Limasada, kowe mirang-mirangke pun Kakang. Kowe ngisen-isenke Nata Mandura sebab aku tekan kene iki sing nganti Siadi, sing ngajak Siadi. Ora iso gawe padang, ora sudi ngadang taruna karo kowe Kresna. Arjuna wonten paring kadhawuh. Ya pancen kudu kaya ngene lelakon iki kudu tak sandang. Mula wajibe penandang kuwi mung disandang. Inggih. Lelakon kuwi adile mung dilakoni kasinggihan mekaten. Kebareng Paduka, ayo budal ning Karang Kadempel. Sowan Kakang Semar. Iya. Merga Semar kuwi ora iso digagapi. Semar kuwi ngguyu durung karuan seneng atine, Semar kuwi nangis durung karuan seneng utawa sedih atine. Inggih. Nyun mangapura marang Kakang Semar, sawise kuwi apa kang didhawuhke dening Kakang Nayantaka? Kowe karo aku mung nyendikani dawuhing Kakang Nayantaka. Swawi Koko Prabu kula dherekaken Setyaki wonten dawuh tak tinggal yo. Nggih, wis saken Jon. Non lir kekonang surem sorotetan padang legegekugek sadulita mel Ndara kula Den Ndara Kresna ing Ndarawati sarawuh jengandika kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara. Iya Kakang Semar. Ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku tampanana Kakang Semar. Nggih kula pundi nggo jimat. Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya Kakang Nayantaka ndak tampa tiba sepadha-padha. Bekti kula Ndara, iya nala garing ndak tampa. Iya nala garing ndak tampa. Bekti kula Den, iya Bagong ndak tampa. Iya Bagong ndak tampa. Enten apa? Lah kok sampean priyagung kok rawuh enten Karang Kadempel? Mestinipun panjenengan namung nimbali kemawon kula sampun sowan kok Den. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Ngalingi marang lelakon ingkang dumadi marang praja ing Ngamarta. Mestine Kakang Semar ora bakal kekilapan. Apa to sababe dene Nata Ndarawati sowan marang Karang Kadempel? Sampeyan ajeng aku yen to nandhang keluputan. Sampeyan ajeng aku yen to kabeh niki merga saka Nata Ndarawati. Nek miturut ature Bagong pancen ngoten.
Mila kula sagedipun namung nyuwun dhateng ngersanipun Gusti, pusaka aja ilang. Petruk aja nganti keneng napa-napa. Kakang Semar mengkono. Nek kula ora apa-apa, kula mboten pripun-pripun. Sing kudune kuwatir niku sampeyan. Lho, lire piye kok nganti aku ndadak nganggo rasa kuwatir? Lah nggih. Akeh sing padha prisa sampeyan sing nggawa pustaka Jamus Kelima Sada. Akeh sing padha wuninga panjenengan sing ngasta pustaka Jamus Kelima Sada. Mula akeh-akehing para warga, akeh-akehing para kawula sami mestani nek pustaka menika sing ngasta Sinuwun Ndarawati. Mula niki nek sampeyan ora ngresiki asma panjenengan piyambak menika mangke badhe banger bajin lho Den. Nek ngantos nonton apa-napa sing tumanduk teng Praja Ngamarta sing dadi paran cucuwan nata Ndarawati Gus pepunden kula ing Dwaraka. Semareka den prayetna samurires eka balik ong titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Lah banjur miturut penemune Kakang Semar. Mula sampeyan ajeng ngresiki asma sampeyan piyambak pustaka manggoleki. Kejaba saka niku Petruk nggih manggoleki. Petruk mati kuwandane mang beto teng Karang Kadempel kura ruktine sak tataning panembah. Ning nek Petruk isih urip syukur mangayu bagya seketi jumurung. Mengkono Kakang nggih. Ya yen pancen mengkono aku ora bakal selak. Aku nyuwun pamit bebarengan kaliyan kadangku Arjuna, aku tak ngumpul menyang didununge pustaka Jamus Kelima Sada. Mugi-mugi entuk gawe nggih Ndara. Ning ampun lali lho Petruk, ampun manglalekke nika anak kula lho Den. Iya Kakang Semar. Lang-lang ing triya mangungkung. Gugek sak dulita mel. Lah kok bareng daraku tindak. Rasaku kok ora penak. Ndak dikira Semar ki ming wong tuwa. Iso kongkonan ning ora iso tanggung jawab ya. Ampun kuwatir, Den. Kula jampangis king kadohan. Adoh kula ceraki, cerak kula doi tindak sampeyan.
Palugon lagune nglekas lo kita leno teng kidung ya jagat dewa bathara jagat pangestungkara penemban persasat ngantos cumengklungen anggen kula ngentosi dhateng rawuh jengan ndika kanthi dene ngentosi sileming Palawa gabus kumambanging sira Kresna nanging tumuntun maduka bapa penemban dewa kahana rawuh wonten negari ngawu-awu langit andhatosaken kejot raos sing manahipun ingkang putra pun dewaning ret penemban Ong mastu nama sidam skaring bawana langgeng Kaki Prabu wonten timbalan jumbo kelawan empu ingkang nate mbok aturake marang wong atuwamu aku nggonmu kepingin lan kepi-kepiku macelu lenggah dampar kepraboning Ngamarta jumbo kelawan sabdaning dewa ingkang wis mbok tampa sira bakal dadi nalendra ingkang anjayeng bawana waton lenggah dampar praja Ngamarta nggir tumulipun bapa budal saka negara Ngawu langit tanpa pamit marang anak Prabu Dewaning Ret ingkang wigati gawe srana piye supaya panjenenganing anak Prabu bisa lenggah damparing Ngamarta. Lah iki ngene nggih. Mara sawangen ingkang ndak asta iki aran pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Wondene daya kekuwatane sanyata iki dadi kekuwataning para Pandhawa. Pandhawa kelangan pustaka Jamus kelima sada. Ngibarate pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan. Yen to anak Prabu bakal lenggah dampar kepraboning Ngamarta, waton mundi pustaka Jamus kelima sada ndak kira iso ngrangket para Pandhawa lan panjangkamu bakal kelakon nggir Dewaning Ret. Gonjang ganjing langit kelap-lapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Menika saestu penemban. Apa ana jamak lumaring ngatasi wong tuwa kok dura kelawan anake dhewe. Jer iki dadi kamuktening anak Prabu Dewaning Ret. Walah dalah matur sembah sewunun tanpa pepindhan. Dene semanten anggen paduka mbudidayakaken supados ingkang putra kasembadan panjangkanipun penemban. Samengko aku mung kepengin ngerti kepiye kekarepaning anak Prabu Dewaning Ret. Pate wonten dawuh. Krit lampit saperangan para wadyabala.
Penemban bincang ngentosi menapa sakmenika ngentosi menapa? Dinten mangke bari kula bondo para Pandhawa kula lenggah dampar keprabon ing negari Ngamarta. Ayo tak derekke anak Prabu Dewadat budal nite palwa prapteng nusa Jawa. Swami kula dherekaken Bapa Penemban. Maranos mubang mangaruna katinetraning angga rapo kene dungane engkung ler wuwu sing pine pansa pepetoke ngayam wana mrak manguwuh ing bagakan ing wala dalah lagi mudhun wae saka palwu lah kok ketemu satriya bagus sapa iki takon marang aku Raden Janaka kowe sapa Nalindra ngawawu langit Prabu Dewaningrat kepasang Yogya katuju ngene Raden dene aku ketemu karo Raden Janaka mara gake tudono menyang endi papan dununging negara Ngamarta apa wigatine dene kowe bakal tumuju marang negara Ngamarta ngerti yo Bapa Penemban Dewa Kana iki wis geduga nyidra pusakaning para Pandhawa kang aran Pustaka Jamus Myang Jimat Limasada. Samengko aku yang bakal ningkes para Pandhawa lan aku yang bakal nggadhampar Praja Ngamarta mula duduhna papan pernahing negara Ngamarta Raden Janaka. Mak bathok mata mlara ora ndedelok kowe nyumbari wong Amarta marolekno mripatmu gadekno gobokmu iki panengah Pandhawa Raden Janaka walah dalah sing edan nemoni macan ya ora bakal aku wegah ngibarate kaya ngethok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke ning tak piprili pange murut jajalen Raden Janaka leganing atiku
mati kowe. Awas. Hut. Ayo, amuk Suramanata, Jayamanata. Ndak sawaska kadohan nedenge Bandayuda mengsah kaliyan manangah Pandhawa Raden Janaka. Isa menang apa kalah? Premban. Kekuatanipun pustaka Jamus Limasada menika namung kandhek wonten ing kapangucap mboten kababar dados pakarti. Nyatanipun Raden Janaka tasih digdaya sekti kalintang jayaning perang mundura trajange dhewe. Satriya bagus. Pendhita tuwa dewa kaana. Kowe sing nyolong pustaka Jamus Limasada. Ora bakal tak selaki Raden. Ora mbok balekke tak nggo gatheng siramu mati dening aku kowe. Kasinggihan Koko Prabu. Kowe kok tiba saka Dirgantara? Sampun pinanggih kaliyan Ingkang Nyidra Pusaka. Lho, sapa? Dewa Kahana. Kok ora mbok rebut? Digdaya sekti kalintang jayaning perang. Kowe kalah. Kawon, adhiku lanang kok kalah ki lakon apa? Memper yen to Siadi kalah. Koko Prabu pirsa menapa? Nadaning sesi ning kerdening panguwasaning kodrat. Peteng ketutupan roning salamba. Arjuna wonten dawuh, menungsa diunangake budidaya kepareng paduka golek jago wonten pundi? Melu apa Kakang? Suli kandha ing ajeng. Cariyos ki lho Petruk Kantong Bala ingkang kenging Kyai Nenggala Kendhang Kapracondhang Kontal Kaprabal. Dawah wonten satengahing ngono ki lho Petruk Kantong Bala. Kowe kok mlayu ngopo? Mlayu wae ya. Wedi ya. Sampeyan niku le teko mengke nek kula wis rasan-rasan. Wong biasane teng streaming niku ngonten niku kok ujug-ujug wis teko. Ya digawe rada beda, Petro. Lho, kok wis ngerti aku? Ya aku wis ngerti karo kowe. Sampeyan sapa? Demit, setan. Udu. Aku dewa.
Dewa kok buta? Dewa ya ora buta, ora kewan yen dipancen ketrima uripe dadi dewa. Ning sadurunge dadi dewa aku kuwi tepung karo kowe. Mosok? Iya. Jaman apa? Jaman jim biyen. Sadurunge ketemu karo bapakmu Semar. Kowe ngerampok Semar dituduti awakmu. Galingan ora? Tanggapane nendi? Mbuh ora ngerti. Ayo jenenge aja sok crita. Aku Jim Solontara bapakmu Petruk. Aduh. Ramana maling. Dengkulmu melocot. Ah, bapak. Pun kula tak malik ya. Iya. Malik apa? Tengah alas niku wonten sendang malih warna. Petruk kudu nyemplung sendang iso wujud liyane Petruk. Kuwi kata-kataku. Men gek cekat-ceket kurang 10 menit. Iya, Petruk. Kok malah dadi lopes. Pun saentene wayang. Iya, nadyan wujud kaya ngapa kowe tapa ngrame. Oh nggih. Pripun niku? Wonten nyiwa sound system? Ora. Tapa ngrame rak grombyang. Tapa ngrawe tetulung sak pepadaning urip. Paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen, paring teken wong kalunyon. Nek ana ratu sing tekan kene tulungono, kuwi dadi jalaran nggonmu gawe pepadang negara Ngamarta, Petruk. Kula nganggo jeneng sapa? Sak karepmu, Petruk. Oh. Wah. Arjuna wonten dawuh iki kok ana wong bar cukur ning ora dikerok iki. Nggih. Iki sapa? Nami kula Bambang Pengeluaran. Oh, Bambang Pengeluaran. Nggih. Ning rak nganggo pemasukan to? Ngagem. Panjenengan sinten Prabu Kresna? Weh, dalah pinter men. Kok iso mbedhek jenengku mongko urung tau tepung lho. Kula menika Wasis Waskiteng. Esti. Ya, nek ngerti mburiku sapa? Raden Janaka. Jenengmu sapa? Nggih kula Bambang Pangluaran. Tulungon aku. Aku ndhe mungsuh Patenana, rebutan pustaka Jamus Lima Sada. Tiyangipun wonten pundi? Neng kono Patenana. Sendika ngestakaken dawuh. Iki Bambang Pengeluaran. Kowe dewa kauna iya sing nyolong pustaka Jamus Kelima Sada. Dasar kepara nyata. Balekke ora tak balekke mati dening aku. Kowe sing mati. Mati. Arep tibani aku kowe. Sapa iki ana wong kok kaya Metro Mini. Metro Mini dengkul mamo. Syukur Petruk, kowe ijek urip babar satine wujud.
Iki delok iki. Apa? Kurang pirang menit? 5 menit. Sing nyolong pusaka ngamuk, Pak. Jenenge sapa? Dewa Kaana. Wah, tak trajang kakrokane. Kaya Apollo. Bareng kon tempat sit. Tuar. Ngontut kok iso mlayokke awak ya. Edan rasa mae terus sinane mar. Iki sapa wong kok nggobek-nggobek? Iki sapa? Dewa Kaana. Dewa Kaana apa? Kowe iki ora wangun dadi wong lanang. Kowe iki asine wedok kok dadi wong lanang. Aku lanang pendhita sing ngomong sapa? Kakang Semar. Boyok kula kantep lho, Kakang. Piye sepo kok polahe kaya ngono lho. Aduh. Kakang Durga iki. Inggih. Ngopo kowe? Inggih dados brahmana pusaka. Pusaka tak jaluk. Ora tok wenehke tak ajar nganti tele-tele-te. Kebablasan Kakang tele-tele. Tak ajar nganti tele-tele-te. Menika wujuding pustaka. Ya, tak trima. Iki arep tak nggo mbangun kayangan kowe bali. Inggih. Bali. Anak buahmu jak bali kabeh. Ganggu gawe warga Depok Jawa Barat kene. Mungsuhmu aku aja mbok obrak-abrik kerukunane Durga. Nyuwun pangapunten, nyuwun pamit, Kakang. Lho, Kanjeng Ibu sampun wangsul kados wingi. Dewa Srani anakku mulih Kakang Semar ngamuk Dewa Srani. Inggih. Arsa madangi jagat mungup sak pucaking bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mekolan gunung pun paripurna Den. Iya Semar. Ndara Puntadewa. Wah, tindak mrene diderekke kembar. Syukur. Pustaka Jamus Lima Sada pun lenggah teng Karang Kadempel. Kantun nengga Pandhawa awi kula kanthi mbangun kayangan bangun kawula sakwetahipun gesang rukun masinamadan daya dinayan ayem tentrem manunggal wonten ing negari Ngamarta satemah mujudaken negari kang adil warata tias bagya mulya ndara.